Dia nama Pongpai nggak berangkat ya. Her, tamu Her. Asik. Pak Kuwu Toyib, Ibu Dewan Herni, ibunya Al, Teh Fitria, sing duwe wilayah Cibolerang Jatiwangi. Jalan. Kulane wis temen pisan, ningkatkan kula ketanan, senajan langka nanging ana bayangane. Bapak Kuwu Toyib, Ibu Dewan Herni, ibunya Al, Teh Fitria, sing duwe wilayah Ciborelang Jatiwangi. Kula maju milu maju, kula mundur kakange maju, bayangane ana bae, bendi bae milu bae. Senajan ake batur pada dolan, angger kesepian, yen digawe lunga-lunga jalan-jalan, ayan ning iringan, apa maning yen lagi tetep dewekan, ana ning lamunan, sing bisa gawe seneng urip bahagia, anane sampeyan. Ayang-ayangan dadi bayangan, iku sampeyan gawe sukedanan. Ayang-ayangan dadi bayangan, iku sampeyan gawe sukedanan. Pak Kuwu Toyib, Ibu Dewan Herni, ibunya Al, Teh Fitria, sing duwe lagu rata-rata. He ah. Senang acar anak lanang sing ning Korea. Rata. He. Kangen joget ning panggung bocah. Jiwa apa Kak berarti Kak? Jiwa apa meronta-ronta? Jiwa goyangku meronta-ronta. Kula maju melu maju, kula mundur kakange maju, bayangane ana bae, mendi bae meluan bae. Senajan ake batur pada dolan, angger kesepian, yen digawe lunga-lunga jalan-jalan, kaya ning iringan, apa maning yen lagi tetep dewekan, ana ning lamunan, sing bisa gawe seneng urip bahagia, anane sampeyan. Ayang-ayangan dadi bayangan, sampeyan gawe sukedanan. Ayang-ayangan dadi bayangan, iku sampeyan gawe sukedanan. Asik. Pak Kuwu Toyib, Ibu Dewan Herni, ibunya Al, Teh Fitria, sing duwe Dewan Herni. Pak Kuwu Toyib. Lenong CS. Sabar ya. Jos. Kula maju melu maju, kula mundur kakange maju, bayangane ana bae, mendi bae ya melu bae. Senajan ake batur pada dolan, angger kesepian.
Herni, ibunya Al, Teh Fitria, Nela, Esa, Karang, apa Karang Tengah ya? Oh Gaby disuruh joget katanya. Kata Kamita. Jas. Padahal dari tadi gue pengen banget joget tahu. Gak apa-apa boleh loh Gak joget. apa-apa ya?